Apa to sirahmu kayak tumpeng bareng iki. Iki merayakan ulang tahun iya. yang ini. Kira pohon Natal ya. Kita goyang bareng-bareng dulur, tangannya diangkat. Bapak lunga ninggali keluarga nelongso nanging kudu tak trimo. Karjo Mendo, terima kasih. Ya. Sing gawe tambah lara wong tuwa ana kaya dikasih sayangi sing kaya jariane bapak ibu bingung dhewe dhewe. Ya yen pancen kudu pisah ojo kanthi